santai aku ya. Ji wong wedok kuwi Mas Aris Bapak Ibu jamaah kadang kaneman wong putri nomor 1 iki napa makhluke Gusti Allah sing paling serakah sak ngalam donya ben ya ora apa-apa ya ora apa-apa kok ya emang ditonton kira-kira ning jero lemari jilbab karo peci akeh ndi oke jilbab itu tumbuk-tumbuk wong wedok sedina acara ping 4 ganti jilbab ping 4 kok wong lanang ya mbok 2 tahun peci ini ra ganti iya nganti bludrune entek jek dienggo ya Pak ya wis nomor 2 temantenku nomor 2 wong wedok hobine saingan RT 1 seragam RT 2 seragam iki untuk RT 1 karo RT 3 seragam nah mang tonton boy cah TK cah PAUD ini lho ngeterke anake sekolah wis seragam kok anak wis dulang gurune mbok arisan ning isor gapura setelah kita mengeterkan patutnya kita jajan atau jalan-jalan kemana ya besti coba nah, sing tuwek-tuwek umur 55 65 lho sename saiki seragam kok tuku sepatu ket bareng karo training legging